kacana komo iya Amur Pratoyuda bayar riaka gambar Raden Arjuna Raden Kutadewa iku gambarane ngaposo kasane munggah haji lamun kuwasa kinambar Kresna dadi raja ing Astina Raden nyoto iya Angkama Islam iku nyoto li utama Puni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sabit Sunan Kalijaga anggone nyebar dadi wayangan susah lan payah akeh pepalang uga ujian ning nyatane wali songo kasempatan ajan critane gawa seni ing pewayangan salah kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi Raja Candrakama nalika lagi Amur Pratoyuda bayari zakat yen kita Raden Arjuna Raden Kutadewa iku gambarane poso yen pungkasane munggah silamun kuwasa kinambar Kresna dadi raja ing Astina sahadat loro dan gambar Bunda Dewa salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi cacahane agama nalika lagi perang tempur Bratayuda bayar zakat Raden Nakula iku gambarane poso ing pungkasane munggah dadi lamun kuwasa angka wijaya dadi raja ing Astina Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha tur para kanca tur babagya nyuwun ring paparibu sedaya pandhawu pikir lan tenaga serta bantu nglawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring pitados sesuwun dumateng pangeran saged tapi kewajiban dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an
dados utusan kautus di celiran. Iya, hei, yo. Para anak Busmiko hidup lintang sesulo pada rembulan tak golei ono ngendi si pancerino tapi pipi kita tetep ing jantung melungit sorong raket diwalonggo tapi rimi layak kitir tak sampai keangin sumilir ora kroso kata pikir Rino lagi wayang itu hatiku Sigo tirta saumpama kapan kaya aku bisa kebun lintang renggo endahe rembulan. aku sama kuatir lan mundhal cabang sekar megar ning ora-ora kang cegar kelakang tanpa upama tunggu dumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga iya ngitung lintang sesulo padang rembulan tak golei ana ngendi si pancermino tadi pipi kidung ketetep ing jantung Lalu ngitan lunglungan kang rerampakan Amu soro agrag jiwangga Nati tipi layang kitir Kasapir keangin sumilir Ora kroso iramu tansata pikir Rina wengi wayang beda atiku singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangga endahe rembulan aku sabar kuatir lan mundhal sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelakang tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi
tresnane Sirna celuk ngapura saiki aku ora nampa yen ati iki lara mung katresnanku wis sia-sia bangsa iki diramu pingin bangun tresno kang wis layu saya lara atiku kanggo nganti diganjel kelu kaburan awakku iki ora tekel marani ati sing tak jaluk pamuji kon napa tresno nganti tekaning pati asik ya ayo rupane ora tegas aku sengit sirane mengaku elek piyene sliramu teko medhot katresnane sing tak jaluk ngapura saikine aku ora nampa biyen ati iki lara tresnanku sia-sia bangsa iki pengen bangun tresno kang wis layu saya atiku kanggo nganti diganjel kelu ngapura awakku iki ora tegas pengarani ati larani ati sing kecelok wong pamuji kon mun kotres yo nganti salami-lami ngapuran awakku iki ora tegas pengarani ati sing kacang pamuji konku nampa tresno kanthi tekaning pati
sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring miraj Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo bro kaum muslimin muslimat sarta sholat fatayat padha giat anggone menghormat maring miraj Muhammad. Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan lanat geni neraka kang mulat. Nanging wong urip kang gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi sesayen sira dumeka ing pati dikanja swarga kang endi. Falinati nangin takoyul Islam iku dawuhnya pangeran ayat kang kasebut ning dalam Al-Qur'an iku dawuhe pangeran. Mila sedulur kang samya mirsa bebarengan den tindakno angkala Islame kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Terus montang manting rasaku saya kebanting rontang ranting atiku rong sumanding tapujo wayangmu jebol gawe kena atiku talaleke bijeng ridumring impenku. Terus montan manting rasaku saya kebanting rontang ranting hatiku rong sumanding jebul gawe kena hatiku talaleke impenku lali-lali aleotan saya katon sulit jamu sinungging indah esmu posito papanku mawar biru ing atiku teko temen dino wangi gawe tatu donya pancen ora musah godhong jati yo mung siji wanita sudyane ngati kang semboto nyenggol inti jejangkon dong ayu widodari swargaku nganti tekan pati tresno suci tandemi nora lungkut najan ati ajeng mumur najan ku kok jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur terus
lontang manting rasa saya kebanting rontang ranting hatiku urung sumandek tak pucung layanganmu sabun gawe kena hatiku tak leke pijer itu prengimpen kuwut lali ngalelatan saya katon sulesyamu sinungging indah sebut puspito papasaranku mawar biru ing hatiku eko temen rino wangi gawe tatu donya pancen ora mongsa godhong jati ya mung siji wanita sedyane ngati kang semboto nyenggol intine jejanto dong ayu bidodari swargaku nganti tekan pati esno sucitaan nora luntur najan nati acur mumur najan kok jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur donya pancen ora mongsa godhong jati ya mung siji wanita sedyane ngati kang semboto nyenggol inti jejanto dong ayu bidodari swargaku nganti tekan pati tresno sucitaan nora luntur najan nati acur mumur najan kok jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur nganti tekan pati tresno sucitaan nora luntur najan ati acur mumur najan kok jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal mundur tak lali ngalelo tansah